halo Mas. Piye iki info Enak info terbaru Mas iki Mas. Infone apa Mas yang terbaru? Pakai dua barang sitoke warnane putih meja rias ataupun toilet Mas. Wah, jan mening. Jan mening kok. Wis komplit iki tempat duduk enak sepore empuk, encus ngene iki Mas. Dandan yo kerasan nek empuk. Yo ben macak ngeben wayu bojone. Oh, kerasan. Iki yang pertama Mas. Iki yang loro. Piye-piye? Iki nek dienggo anu to Mas gini iki skincare. Ini skincare iki komplit enak lampu-lampune. Enak dinare, enak dinare ubleke. Sing kedua iki lemari 2 pintu sliding Mas. Full kayu jati serit. Sik tak sepile kok ketoke kok mening kinclong. Mening kinclong wis finishing jaba jero. Lho, kene sap gantung, iki full sap gawe baju lipetan. Yo kandel-kandel Mas. Iki yo bahane kayu jati kabeh. Lha iki apa to ki? Ya iki lacine loro to Mas. Kok nek simpenan duit jelek niki kene yo kenek. Oh iya Tegone murah Mas iki Mas. Piro Mas loro 5 juta rong barang. 5 juta iki oleh loro iki. Wis gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah. Bayare COD setelah barang sampai cek sik lagi bayar. Oh berarti ngene iki dicek sik iki kayu jati apa gak Iya, ngono Mas yo? sampean cek sik nek gak kayu jati balekno. Ya Oke. Berarti ngene iki piye? asli gratis ongkir. Gratis ongkir Jawa Timur Jawa Tengah sampai akhir zaman. Goleki nomor bio profil lah, nomor profil nomor WA-ne langsung diklik langsung Oh, 5 juta oleh loro. Oleh loro. Lah pesanane piye? Cara pesen ini kayak Mas, golek bio profil kalau nang Handy Medin Furniture ya tau bawain kowe nek tulisane WA kae. Dadi dulit ae langsung terhubung karo aku. Oke. ACC bayare COD. Wis ngono Mas, matur sembah nuwun. Harga? Harga 5 juta saja. 5 juta oleh 2 barang lulur. Jan full kayu jati.